Janjane aku ora rembug perkara pribadining Prabu Bilkedhuelbeh babar pisan ora. Lajeng menapa pribadi paduka rembag madaning Pasewakan. Ngene ya, Te. Nadyan ngibarate lagi sakyup ing payung parandene nggonku dadi nalindra ing negara Ngloji Tengara akeh sing padha ngundhangake entung negara Ngloji Tengara kuwi negara ingkang panjang punjung pasir pawukir Lojinawi gemah ripah karta tata turaharja niki apa ing ditandurana ing negara Ngloji Tengara bakal tuwuh ngrembaka wekasan habiyet poe dadi srana sandhang panganing para kawula mekaten Diwaji. Ya pancen kaya ngene iki negara sing tak karepake. Apa to sababe negaraku iki dadi negara sugih, nadyan negara iki negara cilik. Ning kabeh para kawula ora kekurangan sandhang pangan, kabeh para kawula ora kekurangan bab apa wae. Merga wis tak wenehi ya kuwi tata kaprajan utawa pernatan negara Ngloji Tengara. Sapa wae ingkang lenggah ana ing Ngloji Tengara, sapa wae sing mapan ana ing negara Ngloji Tengara, ndak jaluk supaya tansah seneng bombong marang wulu wektu negara ing Ngloji Tengara.